Aji matur sembah nuwun ngarsanipun Bapa Pambiboro. Ingkang sampun paring wekdal dhateng dalem sarincang purwa wilis campursari. Daripun bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Karahayon, kepencet mewah kabakas warasan mugi tansah kaya jiwa. Kasari wonten ngarsanipun sedaya perlenggah kakung Sumawana putri dalasan kula. Katur para pemuda sepuh. Sasepuh aji sepuh ingkang agung mas tutu dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi. Soho kinabekten. Katur para pangeban. Pambati Projo, tetuwangga wilayah ing laladan gedangan Tanjung Bulukerto Wonogiri. Ingkang minangka pandam pantom ingkang lodas ingkang satuhu HPBR Budi Darmo. Ugi boten katremen dumateng ngarsanipun para traing sutresna budaya adiluhung. Ingkang agung memardi martawani budaya tulus sumramba. Katur dumateng ngarsanipun sedaya sanak kadang mitra pitepangan ingkang pantes tampi ing pakurmatan. Langkah rupin semoga duun sasarkan kalau diharang kemana ku pujo mangis di puji kucu untuk ngarsan pun gusti gunging sepringkung gusti kang hamur buah masa semuging sawiring setio purwo matio ngantos masalah sama ngimung giatan sah lulus betul-betul nalas satu gal punopo perotamu ngatakan gunging panun kang tanpa pepindah gulau sakatang purwo wilis campur sari ingga mungkin saking leladan purwantoro Wonogiri sukses lalu dipun pangarsani panjiripun Bopo Tri Lukmanto. Wonten kanggahan siang mriku sampun kepareng. Tinimbalan panjenipun Bapa Siswoto Ibu Hartanti. Kene ngaturaken lumur dhumateng sedaya purlenggah kakung miwah putri. Wonten salebeting titilasana Doping Sri Pinanganten sarimpin ninjih Roro Ayu Anita Yuliana sarjana keperawatan Nes. Ingkang sampun kadhapaken kalian Bagus Haryanto Edi Widodo. Putra saking panjenipun Bapa Karjo Ibu Sarti. Ingga bikin saking laladan Sobo Geneng Bulukerto Wonogiri. Bapak Ibu jangkep suan kula sakatang perwa wilis campur sari wonten kaleng ganci yang puniko sampun kepareng hangan dicacah tri widwati ingkang doyo-doyo sama kibadnya bukul kesepuh kasing setio pepanggian wonten kaleng gahan siang puniko dalam tembangkan sugal boko sawiji. Bapak Ibu kawitan saking salah sugaling widwati yang micil saking laladan ngadi rojo Wonogiri sukses. Kasuhun jumeneng benar mengajeng Mbak Yu Purwanti Purwo Wilis Campursari. Mugi ya wong ya ra payu rong taun punjul ki ra ya. Nderek latihan nggih. Nderek latihan Bapak Tri yen pangapunten sadherengipun. Yen ngono pa minta niro natian apa norasun sula yani sangune pu jira ayu ma giyo
bagyo moyo Agung derajat tipo pancene ison wong sutra tan pantes lamun sumandi matur sembah nuwun wis to wis ngono ki mau pokoke ngono ya ora krasa sakit tenake lho sisa-sisa perjuangan ya monggo pun dawaken langkah menapa ki mawon sesarengan purwa wilis campur sari semoga saben din Wonogiri bagian sisih wetan. Bagian sisih wetan. Aku ki serasa pulang kampung. Serasa pulang ayo, kampung. Berarti rasa engko rasa Bali ngulon ngene iki wae. Jane sisan mau sak keluarga digowo. Dilanjut sik ya, Mas. Oke. Okay. Oh,
Sebanon Mbak Purwanti lamun arso Pak Inger dewe ya Mas antuk jatuh grami aku tak mau dong sungkem karo Pak Tri kok. Kulon nuwun Pak Tri. Kulon nuwun Pak. Ben bijak meneh. Ha iso. Lamun sira antuk jatuh kerami. Wis sing artike. Entuk judu. Artine. Ya kuwi. Oh kuwi mau. Den prayetno. Ing pamileh ira kudu prayitna anggone milih wanodya iki nggo cowok sih kira marep dudu watu dudu gunung kang ora kok kudu ngati-ati. Ojo waton, waton, wae.
aja mung waton wong wedok. Lho ya ngono kuwi. Rungokno lho Mbak Indah iki lho. Gak enak ya. Lho Mas rungokno lho aja waton wadon wae lho Mas. Kudu ya sing komplit. Ning yono nyatane wadon ning butine lanang. Mulane kudu sing ati-ati. Aku lanang ya aku. Napa Pak? Ini mencurigakan sing niki to? Pripun? Iki asline lenang ngono iki. Asline lanang. Asline lanang. Yo ora ngunjuk nganggo kerdus. Nyatane ya kagungan putra. Oh. Ya. Wah, iki langsung metu. Gebres metu anak lho Mas. Gebres metu anak. Rampuh. Napa Pak? Aku kula Mas. Wah. Wah. Nek kula keses niku. Benten. Mboten. Aja milih wong ayu kaping pindho milih wong aja waton milih wong ayu karo wong sugih. Ning iki tak protes. Lha terus pundi, Pak? Upama kowe milih wong pisek ngono kuwi. Ya moh. Mula aku biyen ki moh ro kowe iki. Kok iso? Lah iya. Jaman semono. Pilihan sing bathuke nonong. Lah iki aku ngene no. Aku milih sing ning kene sing manyul dhewe sak Tanjung iki tak pilih wesan. Aja ngono to Mbak Indah, tak buka wewadi nek ngono jenenge. Ora. Engko aku engko di WA Pak Saran lho aku engko. Iki lho, Cok, tak umumke. Nek sing dope iki aku ora melu-melu. Urung ngerti update. Sopo sing antri? Ora enak watake. Ping telu pangkat. Raja kaping telu pangkat derajat ki mung sampiran. Nggih. Ning ya kanggone saiki kudu ngono. Tes pundi niku, Pak? Awit sembadaning sedya ki kudu nganggo bebono. Wow, ya penting. Sangat penting. Ya nek jaman dek mben pancen ya ngono kuwi ning kanggone jaman saiki wis ora mlaku. Ora mlaku Mas. Kabeh iki perlu sarana. Heeh. Upama kowe iki dadi manten dikeki kaos ngene ya ora. Nah, kan kudu disubya-subya ya ta. Kuwi ya nganggo ragat. Nggih. Ya terus Mas. Ngono Mbak Indah. Iku bisa laru karono wong ayu, karono derajat pangkat, karono wong sugih kuwi iso larut, kese ilang kabeng apa 12 sok entekke apa-apa. Dadi ini bagus-bagus ora usah do kemaki. Mula sing ayu kuwi ya ora njuk sak-sake. Geneng sambang saramungan kapi luting kena sambang sesrawungan ning sik iki ninge pripun ning isih agek kapilute apa sik wicara kang manis ngoten Pak iya
darmane den prayitna. Monggo Pak Nova. Kudu ngati-ati aja nganti kena rayuan gombal. Lah. Boyo-boyo kuwi lho. Sing sering-sering rayu sing iki. Iya. Rayuane mergo kena tembung manis dirayu. Boyo. Kae pensiunan boyo kabeh nek. Apa ya? Lah nek sing ngene iki agek aku ini bisa cocok. Ngoten nggih Pak nggih. Padahal. Ini senior kok. Ayo. Monggo Pak Nova, mendoakan mereka berdua. Marmaning den waspada kudu ngati-ati. Ngono Mas. Digelembuk one wah. Wes. Ditapuk nganggo atusan ngene kintil-kintil nek cilik nek gede ompo kuwi. Kontil kontil. Monggo Pak Nova. Punten menika kersanipun mboten sepi gemujingan sawetawis. Yo dintekke pupung rung wayahe poso iki di tablas bapak. Lah ngono. Semangat. Semangat. Semangat ya. Lanange metu. Eh? Apa ya? Loh, berarti Mbak Indah mau ngomong mito. Sing asli iki sliramu sing banci iki. Ilap sithik. Kuwi apa kuwi kerdus apa kok sikil? Engko lak duwe lak percaya nek aku lanang sih. Iya. Ah. Piye to, Mas? Iya. Ane yo tenan kok mesti saka kene iki yo ora ketok gelgelane blas te. Madhep ora aja. Ora gak madhep. Lho, nggih to, Dik. Blas gak enek. Sithik enek lho, Mas. Enek ne mling apa nyisih iku piye iku jenenge. Enten nggih, Bu nggih. Ganjel iki apa? Ganjalane enten nggih. Oh, enak Bu yo. Ning yo sijine tunggahke ben rak medhun ngono. Apa menceng, Mas? Lah, kerdus kok apa kuwi? Apa lurus? Mbah kakung iki. Oh,
yang no. Sebah Nur Banova. Munyo angel yo mitos nek es kecekel Mbak Indah iki tetep diganyang. Kok ngaten to Mas? Lho nyatane yo iso. Wah, jan. Kula niku rocker lho. Rocker asline. Kon langgaman kita sama sebenarnya. Kita sama. Tos sik. Awake dhewe iki asline iki padha lho. Ngene iki nyamar ngono. Na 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 ya. Jamba hobi kayak tangis anak wong gitu rak ngono rak yang ngono ya Mas Yonti mau wong hilang bareng tak teri anu kamu ngilang sajen sajen kene iki sing tak anteni iki. Power jan hebat. Muni turun mesin ning ongkek ane sik medieni nggih Pak Pri nggih. Nggih, gregene resik lho. Jegloke ya resik. Jegloke ya masuk. Enak sing nyempalke boyok barang. Boyoke sinten? Boyoke Mbahku. Mendah pas rung turun mesin ya. Wah, jan. Mendah men nggih. Padahal turun mesin ping pira wis. Ping kalih, Pak. Oh, layak. Kang tak pilih tak pilih do.
Wengkolane ngisor ya isuk medeni lho. Dadi komplit Pak Tri. Dadi ki ora mung wah. Ya, untuk ngobrol bareng. Saya ngefans dengan salah satu sinden di Wonogiri. Oh ya, siapakah beliau itu? Artis YouTube. Artis YouTube. Siska Arum. Oh, Mbak Siska Arum. Wah, aku yang ngefans, gua aku ndelok terus kok. Tenan lho. Ndelok historiku lho tak simak terus Mbak Siska Arum. Tak kira nek Mbak ini manyul. Wae serang ngefans saiki aku. Lho ta nakal. Lho, benek budene ning kene ya. Tak ngefans. Lho. Mboten gula. Mboten budhe, mboten nek love you kok, nek love you. Enggak. Kor ji ro lu pun dawaken dak pilih saran perwilis Jambur Sari Bapak Ibu Wilijeng Hamirsani kadang-kadang perwilis Jambur Sari semoga. Memori dari blank. Yang tak
Mbak Indah Nova matur sebah nuwun tak pilih sekalian pawonipun sampun kaaturaken. Biasane sor ngono kok saiki kok mletet iki lho. Kirang sor Mas Bonek, disor iki melih. Suar ngoten lho. Kaya biasane mbiyen ke lho. Napa napa biasa? Ampun. Mampir Mas
mboten waton. Adik waton. Waton nyangkir. Kula wau nggih mboten nginten tibe Pak Lek Sutimin mojo dhuwur barang kepareng lenggah nika. Nika Bu Pak Sutimin mojo dhuwur soco. Katuran pinarak mriki Bapak kesanipun ngregengaken swasana. Menika Bapak paman kula. Oh ngaten. Nggih. Saged pinanggih wonten mriki. Wah. Awas. Oh. Oh. Jampine lho Kong niku sing marai. Oh, ngaten Pak Eci lek wis jempo ingkang bagen sedaya sami dipun paringi kesarasan. Allahumma amin. Amin. Monggo Bu dipun lajengaken. Gawe ngono oh ki mau cengkok siji ta oh cengkok anyar ning aku yo ngkekane kok yo isik sip sik Bu iki sik dikomplen Pak Tri dos pundi niki niku sing disedhaki aku lha kok ibune apa ora tindak rene lah ngono ki lha nika sing kang nyepeng mik nika aduh aduh oh. Masya Allah. Wah, niki, Masya Allah. Pak Sis ini Pak Pohku ini kasih bingung iki bisa nggolek isi langgeh niki terus ini pripun ini langgeh hahaha mboten dados nopo jinarakan pun keladuk sepuh iya wis nah. Oh nggih nggih kalih leyeh leyeh ngebleh bleh gabu halus manis ya turun merah senengane kok ya dicek mbiyo kok ngarep ngono lho lah niku pun nak dibalen nggih mboten napa-napa bulan balen ya kepenake kok wah mandaang swinggon kula lono. Lah kula golek podhang kuning. Oh, ngaten. Golek isi podhang kuning. Oh, niku nggih pun trepung panjenengan jejere wanita goleki manuk ae. Lah nggih. Ibu iya gila. Ayo jeblok e. Oh, cengkok anyar iki trae. Ya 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 ya. Ya tuwe oke yo duwe cengkok ora mau nonton kaya biyen. Iya, agek kerasa aku tibake. Nggih. Lasih ya. Diimprov. Nggih. Nyanding bisa nyanding bisa sasa dingan jan pun one name.
Surabaya. Jeng Noval nalikane aku mule MC mulih MC iki lungguh kan ya meso kene ya mulih MC ngopo kok tekan ngomong apa ngomong kita ikutin selanjutnya selanjutnya kepi mangga wancira tri meh gagat rahino kuwi nek saka Wonogiri mulai ning Klaten dadi bubar jam 1 tekan kono kayak subuh oh iya kayak kuwi menggok nyandi le Mas urung-urung sito menggok iki kuwi enak terus ali kami mulai ngMC nah nggih wancine bengi meh padang oh anjir iki lerenan ning gubokae opo wi opo wi wong loro padha turu
Wes iki. Ning sor talok ya mesti. Wes mbuh. Lah nggih nggih Pak nggih. Niki. Kita simak. Leren ning gubuk dasare. Dasare. Ya ngantuk ya wis gek turu. Enek damene kiroken. Gatel kabeh. Hawa. Dem kahanan sepi dasare hawane adem tur sepi sepi kira-kira ngopo nduk nek kowe ngono kuwi wong loro ngono kuwi lah ya jawab iki premi padha andon tresno andon tresno iki apa ta anu nek carane berkembang biak. Nek awake dhewe saiki urung kok berkembang biak. Kok ilmu sabar sik ngono. WA-an sik sayang-sayangan ngono ora anu. Nganggo siji-siji step by step. Ngomongne ra sabaran menawa. Urung tek berkembang. Padha andon tresno ngumbar hawa. Nafsu. Kuwi dulang-dulangan ngono lho. Ya, dulang-dulangan. Lah iya. Sekop. Ku sekop. Sluk. Tanpa bantal, tanpa kloso. Ya ya seti smuti no, Mak. Ya ora kan video callan ngene iki kenek tanpa bantal, tanpa kloso. Oh iya. Ngumbar hawa nepsu ngono saiki. Lemek damen. Iki cah milenial kok padak kan. Monggo Pak Tri. Tan kuwo wo meper nafsu ning birahi. Rong tekan nek iki. Iki genah kok selawe plus nek iki. Aku sik 24 kok. Aku sik 17. Lah berarti rong tekan. Rong tekan aku. Ya. Gini iki le ngripta dhewe janjane nek dirasak ning nosaru. Tenan ning karana basane alus. Nggih. Ora ketok. Njen niki pun piknik lho Pak niki. Heeh. Aneng gubuk as moro. Kanca-kanca perfecta. Mohon izin iki sesuk gak diupload gak tak contone aku. Oh ngono. Lho lah iya. Iya, mau rambo rekam. Eh peke wuh. Kok rekam. Mangga. Gubuk asmara. Dadas. Yeah.
Saking wukir. Napa ngunjuk rumiyin, Pak? Ngunjuk antangen riyen napa teh napa kopi kula bakke. Kira-kira anu ya antangen. Swara kurang permono ning wasis ha ngunggrum ngunggrum marang Sang Kusuma Dyah Sulistyo pijer ngincangake alis terus terus no sesideman Terima kasih.
Sesideman. Menangani pamuritan saking Buluran. Sampun gak terake.